Minta Pak. Kalau diterakne kan lho kowe iki. Niken. Pak Dongker. Dongker. Oke. Tahu maksudnya Pak Dongkol? Apa itu? Tahu maksudnya Pak Dongkol? Apa? Karena dulu pernah jadi lurah, jadi Mbah Lurah dong. Dongkol. Sudah jadi lurah pernah. Heeh, beda karo kowe. Percaya ya diarani dongkol karena ora munggah ke kelas. Peng. Kowe Apa? Kamu harus halus kakak. kowe ngejelokne aku. Tapi harus tetap halus. Iki lho, dalange ngejelokne aku. Mohon Kok maaf. kurang ajar kowe. Ya, Aku kilap, Cuk. Aku kilap. gitu gak apa-apa. Aja melok omong matamu. Matamu dewe. Matamu dewe. Ora apa-apa wong kabeh duwe motor. Om Percil goblok. Aku mau ngomong dulu sama Pak Dongkol. Iya Niken budek. Lah sumong kok. Monggo dek Niken. Pak Dongkol, terima kasih ya Pak ya. Halus. Karena sudah memanggil Niken beserta Pak Rudi Gareng dan rombongi. Semoga Dan rombongan. Rombongan. Rombongan aku bakul bakso ye. sabar dulu. Masamu aku bakul bakso keliling ye. Genting kabeh. Pak, kudune ngene iki nganti engko esuk lho nggih.